Ayo bro. Ayo. Gaspol dangak, di gaspol dangak. Manukku siap nembak, poinku ra keoyak. Ra iso kliak-kliak setelan gaspol dangak. Muraiku menang mutrot liyane mung padha nyimak. Aku ra kelek musuh, ya ora seneng rusuh. Yen padha kepetok aja lali aro-aro. Padha jagan tangan rasa iren-irenan. Seduluran mergo hobimu kepedang rezekeni. Kicau, kicau, kicau mania. Kicau, kicau, kicau mania. Kicau, kicau, kicau mania. Kicau, kicau mania. Lo, sik. Nyapa. Potongku lesu, Mbak. Heh, lah nyapa? Luwe. Luwe. Sik, aku duwe. Pepe apa? Oh, rene tak duwe. Apa iki? Aku duwe produk baru dari LKI. Kok tulisannya AG1 LKI? Iya, iki produk baru iki. Iki enek singkatane lho, Dik. Jenenge Abon Gulung nomor 1 lapis kukus industri dari lapis kukus Blitar. Yo, Kamu- jajali sampean buka. Penasaran ora? Penasaran. Iki sing paling enak iki sapi premium iki. Oh, ya coba Tenan ya, dibuka, tenan ya? coba. Selalu we aku. Yu ambune. Lo, delok. Bio. Lah kok abone melimpah ngene? Coba. Piye? Enak, Mbak. Lo, Enak rasane. ya wes, ya lanjut ayo. Ayo. Ayune.